Ger, Simbah arep nyeritakake pitutur lawas sing wis turun-temurun ana ing tanah Jawa, yaiku unen-unen Gemah Ripah Loh Jinawi. Unen-unen iki dudu mung tembung sing apik dirungokake, nanging ngemot piwulang urip sing jeru lan dawa maknane. Simbah biyen ngendika, unen-unen iki metu saka kahanan tanah Jawa sing subur lan makmur. Gemah iku tegese rame, lemah kang gampang ditanduri. Dene Jinawi ateges hasile becik lan maringi manfaat kanggo wong akeh. Dadi yen digandeng dadi siji, Gemah Ripah Loh Jinawi iku gambaran sawijining nagari utawa urip sing subur, makmur, tentrem lan kebak berkah. Nanging elinga ngger Simbah wanti-wanti, unen-unen iki ora mung nyritakake bondo lan kasugihan. Wong Jawa biyen ora nate gumunggung marang donya. Pepatah ngendika, sugih tanpa bondo, mulya tanpa derajat. Tegese, Gemah Ripah sejatine ora mung katon saka akeh pari emas utawa bondo, ning saka tentreming ati lan rukune bebrayan. Iki selaras karo sing diajarake ing agama Islam. Gusti Allah Subhanahu wa taala dawuh kanthi cetha lan gamblang. Alladzi ja'ala lakumul ardha dzalula. Gusti Allah paring bumi supaya gampang diuripi lan digarap. Yen manungsa gelem ngopeni alam, adil marang sesami lan eling marang Gusti, bakal lahir kahanan sing Gemah Ripah Loh Jinawi. Wong biyen urip cedhak karo alam, wong-wonge uga rukun, ora rebutan, ora serakah, desa dadi tentrem. Mula wong Jawa ngendika, rukun agawe santosa, cerah agawe bubrah. Tanpa rukun ora bakal ana Gemah Ripah. Tanpa adil, Loh Jinawi mung dadi dongeng. Akeh wong saiki salah tampa. Dikira Gemah Ripah Loh Jinawi ku mung negara sugih, gedung dhuwur lan dalan gedhe. Padahal yen atine wong kebak dengki, alam dirusak lan wong cilik dipinggirke, kuwi dudu Gemah Ripah. Nanging mung rame tanpa berkah. Akeh wong padha ngrusak alam mung kanggo mikir wetenge dhewe tanpa mikir akibate. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika, la adlarara wala adlirara, aja gawe cilaka lan aja nyilakani liyan. Yen piwulang iki dilakoni, barokah bakal tumurun. Wong biyen tansah ngendika, bumi iku ibu, langit iku bapak. Yen ibu dirumat lan bapak dihormati, anak-anake bakal urip becik. Tegese alam kudu dijaga, aturan kudu dijunjung lan Gusti Allah kudu tansah dieling-eling. Yen kuwi kabeh dilakoni, insyaallah urip bebrayan bakal dadi Gemah Ripah Loh Jinawi. Ora mung ing donya, nanging uga dadi dalan menyang akhirat. Mula pitutur iki aja mung dadi slogan. Gemah Ripah Loh Jinawi kudu diwiwiti saka ati. Ati sing nrimo, ati sing jujur, lan ati sing gelem rukun. Yen atimu wis tentrem, omahmu bakal tentrem. Yen omahmu tentrem, desamu bakal ayem. Saka kene lahir masyarakat sing makmur lan berkah. Alhamdulillah ala nikmatil aman wal barokah.